Nggih, nyuwun sewu buka dasar. Siki lagu wajib utawa tugas wajib tugas negara Pak Pedut. Nyuwun pangapunten. Saderengipun langan bakso kawiwitan malih kalih ngrantos panjenenganipun Bapak Pramugari ngaturaken sampur dumateng panjenengan sami. Kula tak ngaturne kabar pariwara bala dulur ingkang badhe kagungan kersa sak sampunipun saking dalem mriki. Niki senajan to bola-bola dereng lumpuk woro-woro niku ingkang mirsani dunia. Mergo lek syutinge HR Pro mesti live. Lipe apa live? Lipe ngono wis manut waranggana ya pokoke. Nyuwun pangapunten, bolak-balik kula mesti siaran. Termasuk panjenengan sami niki nyuwun pangapunten penting. Termasuk panjenengan sami menawi badhe kagungan kersa tanggale wis positif sedayanipun pun jelas tayupan wayangan terbangan kosidan mboten napa-napa enggal-enggal ndamel nyetak undangan menawi undangan sampun dados menawi buwuh ning jerone amplop dikai undangan senajan 2024 mboten napa-napa. Alasane siji benjing panjenenganipun Bapak Sapari ugi ingkang putra lek balikne becekan penak banget. Alah aku ketumpangan ning nggon kowe ning undangane. Siji. Loro niku mengke lek wis kenggonan wayang-wayang tak kira duwe gawe barengane rakeh. Lek digawe barengane pun akeh jenengan numpangi sok-sok titip, sok-sok ngaplek sok-sok lali rati balik nih. Nah, mergo barengane akeh. Milanipun nyuwun pangapunten kula teng pundi-pundi lek woro-woro pertama ingkang kula aturi dumateng panjenengan sami mesti niki. Niki penting banget kanggone pandemen-pandemen seni sorteropan, pandemen-pandemen seni becekan. Nyuwun pangapunten. Perlu kula aturaken ingkang 2024 mawon riyin mangke 2023 kula susul tanggale loro bulane 6 wonten wilayah Ngepring Desa Kecamatan Dongko wonten dalipun Bapak Sunaryo tanggale loro tanggale 6 bulane loro 2024 Bapak Sunaryo garwane Nyonya Waranggono Nyonya Irna. Nah niku sing endele ra umum untung ora ayu wonge. Lajeng malih 2024 tanggale 9 bulane 7 wonten wilayah Jombok Kecamatan Pule wonten dalipun Bapak Marni Krisna Audio tanggale 9 bulane 7 taune 2024. Lajeng malih niki HR Pro punya insyaallah niki ya 2024 tapi tanggale nusul ning wis positif. Wujute lek ning nggon tayub lunjo-lunjo kok tak titeni ae mesti arep digawe. Ngoten. Mumbul-mumbul ngoten Pak Pedut nggih. Iki Pak Pedut sik tenange urung mumbul-mumbul marai ya. Kula engko lek mumbul-mumbul ya nggih tanggalan neh. Janji wis geminjal. Nah, nggih. Titeni. Nah, nggih. Niki 2024 tak cicil loro mawon. Nggih. Pak Karmani sing duwe Indonesia. Bapak Karmani Kasun, kasune saka kidul Kecamatan Pule. Tanggalipun songo bulanipun Mei ya 2024. Alah Pak Sapari bacaane wong-wong 2024 sampean tukokne pitik sik dobolen nang ngendhok. Toh. Sik wawah timpah ngoten. Lah niki tajeng 2023 sing cepak banget. Tanggane dhewe mengke dalu kalih benjing wonten ngandhap niku nggih. Pak Sarjono. Gambul Hajat Mas Yudi. Tanggane dhewe niki karek engko bengi kalih sesuk tayupe. Iki lek wong anu buka songo wis ketok rambute. Buka songo wis cepak wonten dalipun Bapak Isman tanggale 14. Emang ya titip mrene. Priyantune nggih nika. Nggih, titip niki wau, titip ora becek jenenge.
Tanggal 14 September karek sumben wonten dipun Pak Ismanto Mandor Kasrepan Jombok Pule. Lajeng wonten dipun Pak Tarno Nyonya Tarno Sarmini ingkang kita wonten Ngrandu Ngampu-ampu Desa Njoho Kecamatan Pule 26 Oktober ya 2023 iku Pak Punuk kok gek lunjo-lunjo. Gek ora diwarak-warak nih nggonmu. Lajeng wonten dipun Bapak Sunarmin Nyonya Sunarmin Partiah. Ugi ingkang dalam wonten Ngepring Dusun Jajar Desa Kecamatan Dongko tanggalipun 14 September. Ugi wonten ing taun 2023 lha iki ya bareng sreng karo Pak Isman. 14 September. Salaman ae Pak Isman andung slamet ngono. Lajeng wonten dipun Bapak Sukiman Tarmiati ingkang kidalem wonten Etan Ampu-ampu Dusun Ngrandu Njoho Pule 26 malam 17 Oktober 2023. Mbak pilih makaten kabar pariwara sementara ingkang kula aturaken. Mbak pilih panjenengan dereng pikantuk undangan kabar saking kawula minangka gantosipun undangan ingkang resmi. Monggo Bapak Pradangga dipun lanjut Surya Laras Indonesia. Esok nyambel gentangan sumpiah Bu. Nggih Mas Eko. Ken rodok semangat. Nah. Jangan asap ketut sambeli kemangi mangane bubar nyambut gawe nadyan lawo tempe ning singet awake.
nyambut gawe aja lali gustine bapak-bapak ingkang pikantuk sapur kladire enggal jumeneng jiwa
oh